Pemerintah Desa Ambulu, Kecamatan Losari, Kabupaten Cirebon siap kebuka teng sapa bae sing menta transparansi nganggo anggaran dana desa. Kubu Ambulu nyebut tekai warga teng balai desa kanggo nuntut transparansi nganggo anggaran. Tapi apa sing disampaikan bari Forum Ambulu Bersatu ana miskomunikasi. Kenal sing dheweke bingung sing kaitane saking nganggo anggaran lan nomenklatura iku beda. Sunaji ngomong tiap ngenggo anggaran desa beli sekabehane nomenklatur saking aplikasi pelaporan ngenggo dana desa iku ana. Ai ana kegiatan realisasi anggaran sing langka nomenklature, dadi manjinge teng nomenklatur sing parek. Suwise dijelasi teng masyarakat akhirnya dheweke nerima kenang apa sing kecantum saking rencana lan realisasi ngenggo anggaran iku wis pada. Bagian wis dilapori teng inspektorat lan pihak berwajib, ku gen wis ngeklarifikasi ai laporan kuen beli kebukti tapi ku gen siap ai diminta keterangan. Anane tuntutan saking penyaluran BLT pemerintah desa malah wis ngupai weru teng masyarakat atau saking kepala dusun. Ambiran masyarakat sing durung kecantum aran kanggo nerima BLT, ambiran ngelapor dewek lan pemerintah desa bakal ngenindak lanjuti. Wahyu Wisana, RCTV, Cirebon.